timbangan malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur paklipur kok muncul ya ngadeg ora aturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho iki. Geger kok ora ketok lho kok mburi. Geger kok ora ketok. Iki apa padha ra beneran kok. Golek koncing penak, golek koncing apik. Komposisine. Ya Allah kae nutupi kotak lho. Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, Bok. Boleh dadi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Yo tak uripku iki ra beneran tenan. Bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Bersyukur. Syukur karo syukur iki beda. Bedanipun. Ya jan kowe mritak, kok mritak. Kowe nunggu wis nunggu ya. Mas aku. Iki mau temblange sambung nganti dalu. Tapi cahayu pundutanipun sing ngandhani Soibul Bet panjenenganipun Pak Nar. Nartasabdo. Pak Nar. Nartasabdo. Pak Narbi. Pak Narbi. Ngesane ana. Apa wau? Warudaya. Ana meneh sitoke pundutanipun panjenenganipun menika katresnan sejati. Nah. Manut Warudaya. Ayu, manut panjenengan. Warudaya sing nika to, sing tarifane kok. Yang mencelak ning Kuwi walang kekek. Yang pinggir kali. Ayu tengok diblok saiki ne kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Boten. Lah ngono tembangno kok. Nah, iki ben tembang tresno sejati, Katresnan sejati. Pundhutipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa iki Ya Allah. Oh, tenang to, blawur tenang to. Apa to? Iki apa? tresno tekane mati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Sing bener. Tresno tekaning pati. Nah. Bener. Lah nggih jeneng aku kleru. Aku muni piye? Jeneng muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jan manah. Kowe ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, hariku manut panjenengan diaturne LDR sing lanjut dene rasa, Mas. langit dayane rasa. Iki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang kok. Mau LDR iki lari. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno tekane LDR. mati. Tembang layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayane rasa. rasa. Meniki lek sing maca ucekne ya rasa. Masane Mbah Manikjan ya rasa. Ya deh. Mereka Pak Nardi, pundutan dan langgeng dayane rasa. Senadyan mung suaramu ngadengke ati ning ngucapi janji bakal mulih ngomongi Allah tangis tanganmu nandes ning ati sampun ya sayangku ilangi banyu matamu dirino sorong tangismu sayangku.
luar biasa. Wah, kembangnya